Rek kuwi. Rene wong mau tukak. Ki wong lho iki. Dawe njaluk wong wedok ayu malah diwehi ayu malah mau tukak lho. Tak tutoi, bulan matamu tu lah. Panggulan 50.000. 50.000.
tapi Allah jujur nih. Oke, siap. Oke, siap. Saya ketahu. Persiapan 50.000. Thank you.
Thank you.
bintang tamune Raja Panci. Terus disembuyung debil ki bekerja sama dengan Ria Rio karo Gibeng Budoyo. Lah kok walah. Eh tangekno sik. Raja Panci kan ora wedok to, Mas. Ya Allah, padahal mecete ngono. Ya Allah, apa ki? Pak Heru, iki pren, jenenge Pak Heru to, Dep. Heeh, Mas. Becik boten usah kalih kula. Lah napa? Lah sing sitok gowo, oh alah blangkah elek sing sitok gowo druwo. Lah aku demete debil lah, Mas. Kose dikenahne sik kene, Mas. Nggih, monggo-monggo niki. Yo ngene iki lho, lalai metu bengi lek budal kari ramen kancane. Jarine Raja Panci. Lah panci ndi to, Mas? Eh, dok metu lah, Mas. Ya gila nih. Pak Heru becik, estu Pak Heru nih. Ya Allah. Aku pancen sae. Entong-entongnya gogo nih ngomong lo, Mas. Entong-entongnya gogo. Depil krui jaranan ya istimewa tekan Blitar lah, kok kok mati. Monggo, Mas. Gosek. Ini lana mau bedok, tau. Iya, jarinnya Raja Panci. Metune kudune kaya aku ki kenale yo. Sapa Mas Nanda, Bedus Blitar Gibeng Budoyo sing biasane nguwak metune gawe luwak. Ngono ki jenenge kenale yo Mas Mujes Pentol tukang ganok metune gawe ganok nyapa kok nyiliwane kancane ngono ki lho. Iki Raja Panci, iki genggek. Yo, sakbalene metune. Heeh. Kok genggek to, Mas? Genggek. Piye ta ayu nek ngene genggek. Ayu nek kaya ngene yo. Aku beona lho, Mas. Rang atas seket, melebu banget, metu pelinget. Ayo, jangan lupa, metu. Kita temukan bintang tamu dari Raja Panci, yo iso nekane bolo-bolo tekan Guyubing Budaya lan iso nekane banci ning Kota Patria. Aku tulung agung lho, Mas. Agung piye to? Kudu pancen cengelmu lho. Ya no, sisile. Sisile tas banci kon. Sikone kunci apa iki? Ayo. Iki ban, iki banci apa ban serep ngene lho. Rupane kok barangane nyang-nyangan. Kene dadal niki.
iki lek kanca-kanca iki pedhot sing ngerti yang aku wah aku dhisik tau ngono kuwi. Lah kok sikone wis di sikone mah lho oleh pirang sikon apa to Mas kondisi ye. Heeh. Lah sisile sik penak ora digawe. Sisile apa to Mas? Sisil kae lho sing silit. Iki piro misile barang to. Silit iki dadi nang kene. Lah iki pindah nang rai. Pak Eko, benjeng lek kundang kocok-kocok kali bimbing budaya kali Raja Panci buatan sambil tok kedua ini seperti tok kedua malah foto gemis tapi gak apa-apa Mbak Yu mergo gemis ini barokah hubungannya masyarakat Mungkung Rejo Wonorejo kuwi disapa ngijabahi Wonorejo Wono kuwi alas Rejo kuwi rame dadi kene biyen kuwi alas sing rame terus apa mboten. Lah aku melok dagelane sawi. Lah dagelan kidul kono guyon mate sawi lho. Masak tukang ngukul kabel. Dadi yo paham. Sik aku lho malah api. Dilatih desa. Yo yo. Iki ngene, bosku, bolaku kidul kelane Mas Panci kanca-kanca riyo ada. Nyonya. Sapa? Vera Sentika. Jenengku Vega 47. Iki aku mah yo gelo. 47 apa, Mas? 47 Panci. Jangkrik. Ini sik ngene. Dapat tujuh ke apa? Banci. Iki aku ya gelos setengah. Penontonnya rame, sone ya api. Jaranannya nyudepilku ya api. Bintang tamunya api. Neng sing ngendang, sing kurang api. Ayo Rene, pedulok wele. Tak klarifikasi merdu. Iki kan ganong iya. Alah-alah, kau saku rapor. Betul ya turun ini. Sik ya, kakangku Mas si Raja Panci karo Mbak Vega. Dulu aku tak klarifikasi tukang ngendang benjing Pak Heru. Nggih. Depil kru niku pancen sae. Pak Heru ten usah beto pengendang model ngeten Pak Heru. Benjing jare ngeten lho, bibirane layu ta. Plus Pak Heru niku piantune Pak Heru. Niko Pak Heru niko. Lah yo urung kenalan iki bae. Lah kenalan kan wis nanggap aku gak iso karo iki lho. Eh medene sik. Monggo Mas. Sik Nyonya Vera, Vega, yeah. Vega Yamaha. Udah wow, kita wawancara saya nenggang ni kok kurang ajar. Kok ganteng? Allah, dua itu. Oraiso, mono. Awak mungkin wes mirang mirang ni waktu tua. Wes mirang mirang ni waktu tua. Pria Rioi pengganong kodang neng gitar. Raja Panci sopo saya kenal youtuber. Iki sopo sira kenal ning Mas Trip. Oh. Bakul kaset maksude yo. Lah yo, kok sopo sira kenal aku jajal tukang kumpul kabel kondang Samblitar. Ngendangi kok sak enakmu dhewe karepmu piye? Heh? Lah jajal saiki sing ngendang ku. Aku mau jane nggawa gawan tukang ngendang. Ning mok seri. Piye to, Mas? Kaploken sen sen. Jajal saiki. Kowe jajal dadi tukang joget rasane ning kene didelok penonton di YouTube ne kuwi lek ndang karo joget ora padha no wirane tenan ya apa ora aku ra iso joget to malah saiki kendangono jajal kendangono iki lagune apa tukune kendangane jajal kendang kae tukune kendangane cakek jajal Ayo, ketongnya dulu mana? Omongannya di genah nih. Lah yo.
itu nuwun sewu pas adegan iki dipateni mawon iki kula limbang-limbang. Yo dhek sing ketoke api dipateni ae. Disekip-sekip. Tapi lek nyeleng ra iso. Fotoni. Aneh lho nyeleng. Iki caleg wedok andalan. Andalan. Iki caleg lanang Blitar delok. Lek nyeleng pedot ora aku nyeleng. Dajal sing tunjukkan pesonamu. Oh,
Mas. Kuwi sing kleru kuwi pancen suarane ora mikir. Sae napa mboten? Awon. Sae napa awon? Awon. Yo edan dijubukne nek dibeto teng kanas. Pak Heru, saestu Pak Heru, Pak Heru, Pak Heru sapa to jenenge? Pak Heru. Lah Pak Heru saestu Beijing lek. Wong ning ndi wong iki? Lah wonge lo pipis. Beijing kanca-kanca nyu depil mboten sang anggap niki. Niki saestu jebayarane njaluk larang suarane yo. Pas-pasan lu ngejak aku niki kali niki. Lah iya iya. Waterloo Mas. Oke, kono bonus iri areo niku namung 1 second. Nggih. Lah iki pangan opo? Ya nyanyi opo lagune entar. Kanca kene ngibur dulur-dulur iki ngene Mas Panji, Sandiki adikku lanang ya kan. Dadi Cita iki diomongne acarane opo? Acarane kitanan Bapak Heru. Eh, kok bapake tanake? Nggih. Sunatane yogane Pak Heru mugi-mugi diparingi sakinah wa barokah. Monggo, ora aku mah ditekoni aku. Kok Pak Heru wae. Sing duwe Mas opo di acarane kampung? Lah aku seneng karo Pak Heru kok. Lah rumah sale DP 3 juta. Eh, tak DP sak karo Pak Heru kuwi dipasaran karo pemudane Wonorejo. Okay, masyarakat Wonorejo mugi-mugi Om kabeh tak dongane lan tak gawe ini. Ngono ya. Mana tepuk jenenge wong Wonorejo ketok dong ya. Ya ampun. Bener. Ya ampun masyarakat Wonorejo kuwi pancen antusias. Antusias banget saiki sampean karo Mas Eko sing sik dulu. Hey. Dongane masyarakat Wonorejo kuwi ben iso tetep rejo, iso tetep rukun bersatu padu menjunjung tinggi NKRI Indonesia harga mati ya calon nate. Acara Agustusan ya dongane sik nyanyi sen. Merdeka. Urung merdeka to Mas. Masih dalam naungan 17 Agustus toh. Ayo. Tatungane wong Wonorejo kabeh uripe mulya. Amin. Pokoke urip adil dudu gemah ripah lo jinawi. Amin. Ora loka tambah kebak, ora robot tambah bako, ora utang tambah utuh insyaallah demi setitik ati semental. Eh, iki lempere endi? Lempere uluk-uluk to. Lempere Bapak Heru. Aku memangnya gondel gandul. Gondel koyo WA-mu ya Mas. Eh, WA-ku kuwi. Wih, apa itu lo kak isinnya? Ini nih pomo weduk, pomo weduk kan nung bingung nih. Bingungnya nih. Sampai nih bedinya, ini nih arpen buka kamar ya. Udunnya gue ember. Makanya celupnya sih bikin tau bolongnya nih. Oh pak, dari rumah samu. Yorang ngono Mas Panci karo Mbak Yuko Vega. Oke. Oke maju Mas. Iya, ini dibur karo adik lanang Sandy jajal band nyanyi. Rasane suarane lek pancene piantun Wonorejo karo Pak Heru ki tertarik iso dipinang ngono. Sopo nyanyi? Iki lho. Bapak iki. Oh. Eh Mas nyanyi se. Apa sing nyanyi? Heeh. Aku joget. Iki jogeti kowe lakon buri ta. Iya. Lakon buri ta. Ayo Sandy kadane njaluk iki ditoko. Eh jogeti kowe sing nyanyi. Iki sing jogeti aku sing manajeri. Dadi kan ya penak. Ngoten lho Pak Heru, sekeca-sekeca nanggap nikipun Pak Heru ki sing duwe depil. Oh, kene ya markase Seliman. Wah, masih bareng-bareng ya bersama dulur-dulur Gulping Budaya, ada Mas Panci, ada Mbak Tiga. Oke. Okay.